Saged pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Monggo ngaji bareng menika kita sarengan kanthi waosan Fatihah. Mugi-mugi mangke saged berjalan kanthi lancar, boten alangan setunggal menapa. Amin Allahumma amin. Ala dinatis sholihah, al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sasampunipun kita disarengan kanthi waosan Fatihah, adicara salajengipun inggih waosan istighosah ingkang mangke badhe pun imami panjenenganipun Bapak Kiai Nur Jazim. Dumateng panjenenganipun kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yang disurikan ma'alijah syaitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu yaqdi hajatina min khawaij wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. بجاه الله الشريفين تفضل بحبيبنا وشفينا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد جاء سلام الشهداء الصالحين أصحاب التابعين والعلماء العاملين المصنفين المخلصين المجاهدين في سبيل الله رب العالمين، جميع الملائكة المقربين سيدنا آدم وأبونا حواء وتنسل يوم القيامة نبي الله خير عن سلام حضرة نبي الله إلياس حضرة نبي الله سليمان وسلسلة الأولياء العارفين شيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه السامي سيدنا الجابية قبر الأولياء إلى في مدينة قرعة سلسلة خابرين وشعب الجنة خطر الأولياء إلى بيت الأسباب من دهر السيد وسلام وأمتنا والسادة المشاهدين المعلمين والسائلين جميع القبور من المسلمين والمسلمين والمؤمنين جميع القبور والقبور والقبور من خضر في هذا المجلس. اللهم صل على خضر في القبور من أنفق ومن جعل في هذا المعهد. أن الله يتوشاهم بالرخاء والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. خصوصا المؤسسين الأولين لهذه الجمعية هم الشيخ هاشم عشاري والشيخ عبد الله حسبي الله والشيخ الشيخ شمسي والشيخ الألباني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وأوصينا جميع حاجاتنا كل نية صالحة قبولا ومقبولا وسوء مقاصدنا بإذن الله تعالى برضا تعالى بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن. الضالين آمين. لحضرة صاحب الجنة الشيخ محمد حسن الشعبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نسأل من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الخبير العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول والآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر السواد الخواب المنتقم العفو الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. لا اله الا الله الملك القدوس. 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 يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا الله. Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Bismillah bi'aunillah Allah ya Khafid. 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 إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. إلهنا يا سيدنا أنت مولانا. Assalamualaikum ya rijal al-ghaib, ya ayyuhal arwahul muqaddasah, aghithuni bil ghamzah wanzurni bin nadrah, ya ruqaba, ya nuqaba, ya nujaba, ya abdal, ya autad, ya ghaus, ya qutb, aghithuni bil ghamsati bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, balligh ala muslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, balligh ala muslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ballighna ala muslimin. Al-Fatihah. Iya, ya. Tuhan Yesus. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا على كل حال، حمدا يوافي نعمك يا يا ربنا سلام كريم عظيم سلطان. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا، يا حبيبنا، يا رسول الله، اشفع لنا، اشفع لنا، اشفع لنا أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي وهب بلادنا إندونيسيا الحرية والاستقلال، والصلاة والسلام على قتل البشرية من ظلمات الكفر والضلال على نور الإيمان ومكارم الأخلاق وحسن الخلاق، وعلى آله وصحبه ومن إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك بوجهك الكريم وجودك القديم واسمك الأعظم أن تصلي على سيدنا محمد وأن تغفر لنا ولوالدينا وأولادنا وإخواننا وقريبائنا ومشايخنا وأصحابنا وأزواجنا وأصدقائنا من أحسن إلينا ومن له حق علينا ومن ظلمنا أمسنا عليه من جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأن ترزقنا وإياكم خير الدنيا والآخرة، وأن تحفظنا وإياكم من جميع البلاء الدنيا وأهوال يوم القيامة، وأن ترزقنا علوما نافعة، الأعمال الصالحة، وأن تعصمنا من جميع المعاصي الظاهرة والباطنة، وأن تسخر لنا رزقنا حلالا طيبا مباركا، وأن تكفينا شر الأسرار من الإنس والجن والدواب وغيرها، وأن تختم لنا وإياهم حسن الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا الله، اللهم اهدنا واهد جماعتنا إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما. اللهم ارزقنا يا الله فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله، لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا. farajta wala 'aiban illa satarta wala dhalan illa hadaita wala asiran illa yassarta wala asiran illa yassarta wala asiran illa yassarta wala maridan illa syafaita wala hajatan illa qadaita ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa taqabbal bi sirril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kalajengaken adicara sacandhakipun inggih ngaji bareng kitab Minahus Saniyah dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zainal kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul Ulama, para masyayikh, para kiai kang kula mulyakaken. Lawuh sareng kita para Kiai Haji Muhammad Rusdi, Kiai Haji Muhammad Jazir, Kiai Haji Misbahuddin, sedaya para kiai. Lawuh sareng kita Kiai Zakaria Ansori. Tai populere Mas Yan. Mugi-mugi berkahi sedaya dumateng kita sedaya, amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini, amin ya rabbal alamin. Dugi fa'lam leres. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam ngerti ya sapa sira. Zalika yang mengkono-mengkono maluke. Ya akhi, dulur lanang ingsun. Walzam lan netepano sapa sira at-taubata ing taubat. Wa baghadh lan benduwa sapa sira ad-dunya ing gemerlape dunya. Taba'an krana anut lillahi maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha mongko setuhune Allah ta'ala hale Allah lam yandur iku ora ningali sinten Allah ilaiha maring dunya mundu khalqiha awit oleh nyiptakake Allah li syiddati bughdihi krana bangete bendune Allah laha maring dunya. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalem hadis Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam hubbul mal utawi dawuh hubbul mal. Hubbul mali utawi demen bondo wassarafu lan berlebihan. Yumbitani iku nukulake karone hubbul mal wasaraf an-nifaqa ing sifat munafik fil qalbi ing dalem ati. Kama yumbitu kaya olahe nukulake apa alma'u apa air al-bakla ing sayur-sayuran. Wonten dalu punika dawuhipun Syekh Nawawi, leres nggih. Dados ingkang ten kurung niku Syekh Sa'rawi. Ngoten ta? Ingkang ten pinggir niku Mbah Nawawi. Ngoten, terus ngoten nggih. Dipun dawuhaken ilzami taubah. Kita ken netepi taubat. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Jadi kita tiang mukmin niku diperintah dening Allah ken ngadah-ngadahaken tobat. Sebabe kita niku tiang ingkang kathah dosane, kathah kesalahan. Lah tobat niku sing pertama kedah ngertosi napa sing kita lampahi iku salah. Jadi kita harus tahu bahwa yang kita lakukan adalah salah. Karena kalau kita merasa benar, kita tidak akan pernah berpikir untuk tobat. Sebab benar, kenapa harus ditobati? Lah ngerti salah ngaji, ngertos salah derek-derek pengaosan. Aos ngerti niki bener niki salah. Konsep dasare ten hadisipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wonten dawuh wal itsmu ma haka fi nafsi wa karihta ayyattali alaihi nas. Perkara dosa atau yang potensinya dosa itu ketika perkara tersebut tidak nyaman di hati kita dan kita takut, khawatir yang kita lakukan diketahui oleh orang lain. Jadi kapan kita melakoni perkara kok hati gak nyaman, kemudian kita takut orang lain tak tahu, cingak dingu, betul ya? Cingak dingu. Iku maknanya perkara iku perkara sing dosa utawa perkara yang tidak layak. Potensinya dosa. Dikaya monggo. Dados kalau hati kita masih bersih, itu kalau kita melakukan kesalahan itu rasanya nggak nyaman, terus khawatir diketahui oleh orang lain. Itu konsep umumnya begitu, sing diajarke Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus sakwise kita ngertos, kita ngakoni nak niku dosa, salah, ngakoni. Gelem apa? Ngakoni. Kadang-kadang kita niku ngerti salah tapi cocok mboten purun ngakoni. Salah-salahlah urusan-urusanku dhewe. Salah-salahlah sing tanggung jawab aku dhewe. Kalau sudah begini, ini mau ketobat berat. Diketobat berat. Jadi kudu ngerti itu salah, Kemudian kita mengakui bahwa itu kesalahan. Baru kita bisa nanti proses untuk tobat. Lah, tobat niku pripun? Syarat tobat sing sepindah al iqla' anid dzambi. Kita berhenti dari melakukan dosa. Contoh, nonton biduan. Dosa mboten dosa niku? Eh? Biduan itu lho, biduan. Palapa atau Adila itu lho. Iku nak pengen tobat ndang mulai. Ya, al iqla' berhenti dari dosa ndang mulai, ora kok mojok. Nah, itu jenenge tobat iqla'. Sing nomor kalih an-nadmu, getun. Getun, ya Allah, bengi kok ora melok ngaji Minahussaniyah, malah delok Adilah ya. Nah, getun ya. Getun. Nah, nek getun ya ora memenuhi syarat tobat. Sing terakhir, punya keinginan yang kuat untuk tidak kembali melakukan dosa tersebut. Jadi ono keinginan kuat untuk tidak mengulanginya. Terus ditambah karo istighfar, nyuwun ning Allah, nyuwun ngapura ning Allah Subhanahu wa Taala. Lah, kita niku bagiannya ya iki, memang kadang-kadang melakukan itu dosa, kadang-kadang salah. Sering atau kadang-kadang? Allah. Dawuh Allah Subhanahu wa Taala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sapa al-muttaqin? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina wal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Di swarga dicawiske kanggo wong muttaqi. Sapa muttaqi? Orang yang menginfakkan, berinfak. Fis sarra, dalam keadaan longgar atau dalam keadaan kondisinya tidak longgar, coba dalam keadaan tidak patek duwe apa duwe, tetap infak. Karena apa? Karena infak itu tidak kuantitas yang dihitung, tapi kualitas. Sering kula matur, nang ngisi ngaos, diono wong duwe duit 10.000, infake 1.000. Itu berarti pinten persen? 10%. Kalau uang orangnya punya 1 juta, infake 10.000, pinten persen ini, Mas? Yang 1%. Akeh di 1.000 atau 10.000? Akeh 10. Wong sing nampa seneng 10.000, seneng sing kathah. Tapi di hadapan Allah Subhanahu wa Taala yang itu adalah kualitasnya. Walaupun 1.000, tapi itu 10%. Jadi wong sing infak, kita nak infak sithik-sithik ora usah minder, pede mawon. Sebabnya kadang-kadang 1.000 kita lebih berkualitas daripada 10.000 orang lain. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Kulo sampai jam pinten, Mbah, niki? Jam pinten kula sampai jam setengah jam. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Kula lompat mawon ya. Terus ayat kandhape walladzina idza fa'alu fahisyatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah. Termasuk wong muttaqin niku wong sing nglakoni kesalahan, fa'alu fahisyatan, perkara yang tercela. Aw dzalamu, atau dia melakukan penganiayaan, aw dzalamu anfusahum. Dia melakukan aniaya. Tapi dzakarullah, tapi terus dia gelem iling ning gone Gusti Allah. Iki kelas awake dhewe niku niki lah. Salat, salat, Salah, salah, penting salah tobat, salah toh. Dzakarullaha fastaghfaru lidzunubi. Nak wis eling ning Gusti Allah Taala, kene eling sing dilakoni salah, sing dilakoni ra bener, terus nyuwun ngapura ning Allah Subhanahu wa Taala. Wa may yaghfiru dzunuba illallah. Tidak ada yang bisa mengampuni dosa kecuali Allah. Terus ayat walam yusirru ala ma fa'alu walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dan tidak berkelanjutan melakukan kesalahan tadi, tidak terus menerus. Lah, ana syarat kudune duwe keinginan kuat tidak mengulangi kembali. Tobat itu. Jadi kelas awake dhewe tetep mlebune muttaqin senajan salah. Sing penting salah diakoni salah, dipun tobat. Iku napa? Tobat. Wa ghadib dunya, benduwa ning dunya. Aja seneng karo kehidupan dunia. Sebabnya apa? Sebabnya dipun Allah Ta'ala niku zat sing boten ningali dunya mulai diciptakannya dunia. Lisyiddati bughdiha, sebab Gusti Allah Ta'ala niku bendu ning. Ki artine piye? Artine aja sampe atine dhewe niku kumantil ning gone donya. Apa duwe donya kathah mboten angsal? Angsal. Sing penting niku atine mboten kumandil donya. Mbah Rusdi mobile kalih. Ya, Mbah. Kula kan ngerti lho, mobile kalih. Apa nggih niku mboten angsal? Angsal. Dadi perkara seneng donya ning ati iku beda karo duweni donya. Sing penting atine mboten kemandil. Mulane ana donga Allahumma la taj'alid dunya, Allahumma ij'alid dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Ya Allah, jadikan dunia itu dalam genggaman kami, tapi jangan jadikan dunia itu ada di hati kami. Itu mau diwaca ya. Allahumma ij'alid dunya fi aidina wa la taj'alha fi qulubina. Dalam sebabnya apa? Sebabnya sahabat-sahabat banyak yang kaya. Abdurrahman bin Auf sugih, bahkan minal mubasysyirina bil jannah, termasuk sahabat sing dikai bisyarah bebungah dening Allah mesti mlebu swarga lewat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab banyak. Terus sahabat Thalhah yang sugih, Sayyidina Abu Bakar ya sugih. Kanjeng Nabi di akhir-akhir waktu Makkah itu juga sudah kaya. Lah, sugih anane dunya sing ana ning tangan kita itu ora kumantil, artinya apa? Kita sadar iku titipane Gusti Allah Taala, digawe sangu ibadah, digawe sangu berjuang li'i'lai kalimat. Itu sing paling pokok. Sing paling pokok. Jadi yang pasti perkara itu buruk, yang pasti perkara itu tercela adalah hati kita kumandel karo dunya. Iku sing karuan mesti itu tercela. Nah, didhawuhake hubbul mal wassaraf yumbitani an-nifaq. Seneng bondo kemudian berlebihan itu menimbulkan kemunafikan, menumbuhkan kemunafikan. Ana saiki atine ditata temenan. Sebab apa? Sebab ibadah niku butuh donya. Jenengan salat wajib nutup aurat. Nggih napa mboten? Maksud jenengan apa udo? Nggo pakaian sing sae. Untuk sholat nggawa kaos partai utawa kaos semen tulisannya kokoh tidak tertandingi. Ya sah-sah mawon, tapi kan kurang ada. Butuh umroh, butuh haji, ya butuh nopo biaya. Jadi yang dicela oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah kumanthile ati ning, bukan kok kita tidak boleh mempunyai harta. Selama harta itu dipergunakan dengan benar untuk menafkahi keluarga, untuk memperjuangkan agama, itu adalah hal yang baik. Waqad kana lan teman-teman ana Abu Abdillah, sinten Abu Abdillah Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala. Yaqul, iku dawuh sinten Abu Abdillah Sufyan Ats-Tsauri. Lau anna abda, dawuh lamun setuhune kawula, abada iku nyembah sinten abda Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala halim luhur Allah bi jami'il makmurat kelawan sekabehane pira-pira perkara kang den perintahake, illa annahu kejaba temen setuhune abdan yuhibbu iku cinta sapa abdan ad-dunya ing gemerlapnya dunia, illa dia kejaba bakal den panggil sapa alaihi ing atase abdan yaumal kiamat ing dalem dina kiamat, ala ru'usil jami' ing atase ngarepe sekabehane makhluk. Diundangi piye? Ala, eling-eling, inna hadza, temen seduhune iki abd, fulanun ibnu fulan, yaiku fulan bin fulan, inna hadza iku qad ahabba, teman-teman cinta sapa abd ma ing perkara abghadha kang gawe bendu apa ma al haqqa ing Allah Ta'ala kang Maha. Fakada, mongko meh-meh parek-parek, lahmu wajhihi, apa daging wajahe abd iku yasqutu rontok apa lahmu wajhi. Wal muradu utawi kang den karepake bid dunya kelawan dunya iku ma perkara zada kang luwih apa ma alal hajati ing atase kebutuhan asyar'iyyati kang bangsa syara'. Wa kana lan ana Abul Hasan, sinten Abul Hasan Ali bin Al-Muzayyin rahimahullah taala, yaqul, iku dawuh sinten Abul Hasan, Lau zakkaitum, dawuh ngene, lamun bersihake sapa sira kabeh rajulan ing wong lanang hatta ja'altumu, sehingga padha ndadekake sapa sira kabeh ing rajul siddiqon ing wong sing temen, wong sing banget temene, la ya'ba'u mongko ora den la ya'ba'u mongko ora peduli al haqqu sinten Allah Ta'ala kang Maha bihi kelawan rajul, wa huwa hale utawi rajul iku yusakinu, iku manggonake sapa rajul ad-dunya ing dunya, manggonake biqalbihi ing dalem atine rajul. Lagi kata kunci ini ya. Jadi yang menjadikan dia tercela, menjadikan dia buruk di hadapan Allah Subhanahu wa Taala adalah menempatkan dunia, gemerlapnya dunia, harta benda dipanggonake ning gone atine seseorang tersebut. Manggon ning ati sing tercela tercela. Allah Ta'ala wa mal hayatud dunya illa mata'ul innamal hayatud dunya lahwu wa la'ib. Dados dawuhipun Syekh Abu Abdillah Sufyan As-Sauri, dawuh kapan ana kawula hamba itu ngibadah ning Gusti Allah Ta'ala, hari-harinya ngibadah ning Gusti Allah Ta'ala, nglakoni apa sing diperintahke Gusti Allah Ta'ala, ninggalake apa perkara sing dilarang dening Gusti Allah, tapi atine kumandel dunya, atine kumandel. Maka besok ning gone dina kiamat, orang ini akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala di hadapan semua makhluk yang ada dan akan disampaikan bahwa inna hadza fulanun ibnu fulan qad ahabba ma abghadul haq. Jadi didawake orang ini adalah orang yang mencintai perkara-perkara sing ndadekake Allah Subhanahu wa Taala itu ben. Apa iku? Seneng ning gone Ketika didawake ngono, maknanya orang tersebut adalah orang yang buruk, orang yang tidak tidak baik. Kados mau kula sampaiake, sing penting disepakati karo kabeh ulama, sing elek sing manggon ning jero ati, dunya manggon ning jero ati. Dene kita memilih untuk punya harta yang banyak. Kita memilih, mungkin ana sing kepilih jadi wong sing miskin. Melok dongane Kanjeng Nabi, Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni ma'a zumratil masakin. Ono sing wani donga iku ora? Eh? Ya Allah. Eh, alhamdulillah. Wali tenan ya. Ono sing anane Allah ahyini miskina ay miskinil qalb, miskinal qalbi ani dunya. Maknane ngono bareng. Oh wala. Maknane iki. Jadi ana ulama sing memang secara kehidupan sehari-hari dia kaya. Imam Malik juga hartanya dipakai untuk apa itu, mencari ilmu, dipakai untuk membela agamanya Gusti Allah, untuk membiayai orang-orang yang mau belajar ilmu agama. Imam Abu Hanifah terkenal sugih. Imam Zakaria Al Ansori itu bisu sugih. Sugih. Di Zakaria Al Ansori. Oh. Sugih. Tapi sugih donya, atine ora kumandil. Ya ana ulama-ulama sing milih mboten sugih. Imam Syafi'i nggih mboten sugih. Ulama-ulama yang memang tidak memilih untuk kehidupannya secukupnya. Makna didhawuhake wal murad dunya ma zada al haja syariah. Dunya sing dimaksud adalah dunya sing ngluwihi kebutuhan syar'i. Nah, kita butuh punya keluarga. Keluarga kita butuh kita nafkahi, kita nafkahi. Kita butuh ibadah, butuh umroh, butuh haji. Ora trimo ziarah Wali Songo, ziarah Mekah, Madinah. Itu bagian dari hajat syariah. Ya monggo, mboten napa-napa. Sing penting atine mboten kumandil. Faqila wa setengah jam. Terus ya. Jadi ini setengah jam. Badan ini dialog. Eh? Oh. Kayak tak terus iki ya. Faqila mongko didhawuhake lahu maring Syekh Abdul Hasan. Fa idza sakana mongko ing dalem nalikane manggonake sapa rajul ha ing dunya li ajli ikhwani, krana arahe bantu kanca-kancane rajul, wa iyalihi lan pira-pira keluargane rajul, wa ghairihim lan liyane iyalihi, minal malazim sing pira-pira perkara kang wajib, liyunfiqa supaya nginfakake sapa rajul ha ing dunya alaihim ing atase ikhwani wa iyalihi. Faqala mongko jawab sinten Abdul Hasan, da'una ninggalo sapa sira kabeh nang kita. Min hadhihi zalafat, saking ikilah pira-pira keplesete, saking ikilah pira-pira kepleset. Wallahi, demi Allah, ma halaka, ora rusak sapa man wong, halaka kang rusak sapa man, min ahli thoriq, sang ahli thoriqah, illa min halawatil ghina, kejaba saking manisi sugih, fi nufusihim, ing dalem pira-pira atine ahli thoriq. Wallahi, demi Allah, alladzi la ilaha illa hu, inni temesne ingsun, la a'rifu, ngerti sapa ingsun, man ing wong, yadkhulu kang mlebu, alaihi ing atase atine man. Ngono ya, alaihi ing atase apa? Man, mesti atine man, aradud dunya, apa bondo dunya. Fayuqassimu, mongko bagi sapa man ing dunya, ala huquqillahi ta'ala, ing atase pira-pira hake Allah Ta'ala. Fayasiru, mongko dadi apa dzalika, apa mengkono-mengkono aradud dunya, ma'a baroati sahati, ing dalem sartane bebase pelatarane man, dadi iku hijaban aling-aling, qati'an kang memutus, lahu maring man, anillahi saing Allah Ta'ala. Jadi Syekh Abdul Hasan Ali niku tiyang ingkang ulama ingkang ahli thariqah yang memang menjauhkan hatinya dari dunia, dari seneng do. Termasuk carane ya pokoknya duwene dunya sesuai kebutuhan hidupnya. Tidak duwe tabungan ning nggone BRI ya kan. Zaman semono BRI dulu. BMT Bina Lestari mboten wonten ya. Tidak ada tabungan, ya ora ada tanah pekarangan, tidak punya aset, sesuai karo kebutuhan. Bilangnya itu. Karena apa? Karena khawatir. Jenenge wong kalau ana dunya sing ning samping iku kuwatir atine kepleset, akhirnya seneng. Jadi untuk menghindarkan diri, beliau memilih untuk punya harta secukupnya untuk kebutuhan sehari-hari, untuk kebutuhan hidup, untuk kebutuhan ibadah. Sehingga sampai didawuhake, "Ya Syekh, bagaimana dengan seorang laki-laki yang apabila dia mengumpulkan harta dalam rangka membantu saudaranya, dalam rangka membantu keluarganya, dalam rangka digunakan untuk hal-hal baik yang lain. Iku piye menggawe jenengan?" Syekh Abdul Hasan tetap mukani jawaban, "Tinggalkan itu semuanya. Jauhkan dari saya. Aja sampai perkara itu nyerang ning awak." Sebab apa? Sebabnya beliau punya ijtihad, punya pemikiran, punya sikap, walaupun itu awalnya niatnya baik, beliau khawatir di tengah jalan niat itu berubah. Sing jenenge perkara dunya niku kan nguwatiri, perkara dunya niku napa? Nyeneng-nyenengake. Itu pilihane Abdul Hasan Ali. Jadi pilihan kita yang lain, kita melok Imam Abu Hanifah, monggo. Kita melok Imam Malik, monggo. Ono sahabat, sahabat Abdurrahman bin Auf, sugih, sahabat Abu Bakar itu sugih, monggo. Duwe aset, duwe nopo, boten masalah, itu pilihan asal ora kumantil ning jerone ati. Tetep niki didhawuhake, sing dadi aku kepleset iku apa? Halawatul ghina fi nufusihim. Balik kabeh kumantil ning jerone ati. Asal kita mboten, kita saged dunya niku mboten kumantil ning ati, maka iku iso nyelametake kita saking hubbud dunya. Nggih, mekaten kang saged kula aturaken, pemirsa tambah wali nggih. Nyuwun pangapunten sedaya kekirangan kula cekapi, monggo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara salajengipun inggih tanya jawab. Kawula suwun dipun pandu kali Rosif, kawula aturaken semoga. Sak badane tanya jawab dialog, mangke wonten sepatah dua kata dari tuan rumah ingkang dipun aturaken kaliyan panjenenganipun Gus Nung selaku wakil dari Yerosti mekaten. Monggo, Yerosti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, wa ba'du. Ingkang kula mulyakaken sedaya jajaran pengurus MWC NU tahunan, baik dari Surya dan Vidya. Ingkang kula mulyakaken panjenenganipun Gus Nur, sedaya ingkang hadir, rahimana wa rahimakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa melaksanakan kegiatan kita Jakman yang pada malam hari ini berada di Pondok Pesantren Al-Huda ingkang diasuh panjenenganipun Bapak Kiai Haji Rusti. Saking Jakman, alhamdulillah, matur suwun sagung-agungipun, kata-kataipun, kathah kelepatan, kathah kesalahan, pangapunten dhateng Gusti. Ingkang kaping kalinipun, insyaallah pertemuan ingkang badhe dhateng manggen ten ngene Yudai rasa Yudai. Yudai Kapia. Dan sini mergo cekak isi Krapyak, Yudai Krapyak ingkang insyaallah ingkang kore panjenenganipun Bapak Kiai Jamroh ingkang sampun kula WA, beliau sehat. Ingkang koripun ingkang waos kitab Syariah, ingkang mangke istighosah mangke Gus Nafi ingkang istighosah. Jadi ingkang istighosah Gus Nafi. Nanti ingkang maca tulisannya mangke Mbah Jamroh. Insyaallah Oktober. Badan ini Pak Budai, insyaallah mangke teng Pak Dalul. Pak Dalul Tegarsami. Wendene wonten ing pengaosan menika kita paringi wekdal untuk mempertajam pembahasan sugih, sugih ilmu, sugih amal, sugih bondo. Itu sing penting. Malah mungkin iso kaya Mbah Maliki, malah mungkin iso kaya Mbah Sadili, sing kapan ora duwe ilmu, ora duwe amal. Iso kaya Mbah Maliki, Mbah Hanafi, Mbah Sadili, itu syaratnya kudu duwe ilmu, duwe amal. Engko bondo kanggo jembatan, bondo kanggo sarana. Iku syarat mutlak kudu duwe ilmu lan amal. Wong NU sugih ilmu, sugih amal, sugih bondo. Insyaallah sepakat. Insyaallah sepakat. Ya. Nanti mengatakan nek kapan kita sugih ilmu, sugih amal, sugih bondo, insyaallah akan dibahas. Langsung dibahas. Muga wis rampung sebab kon ilmune, dengan ilmu dibuktikan dengan amal, bisa amal muga ana sing nggo ngamal. Lepane bondo. Rampung ya? Oke. Monggo kita pertajam ganti pertanyaan-pertanyaan yang sifatnya apa yang ada dalam kitab ini. Mungkin kita bisa tanyakan yang lainnya, karena masalah judgment adalah masalah kehidupan dunia akhirat. Dunia akhirat butuh dengan adanya keilmuan, dan keilmuan butuh adanya orang-orang yang bisa kita buat untuk melangkah sungguhan kiai dan guru. Dan alhamdulillah di tengah-tengah kita banyak kiai yang ada di sini. Diniati ngaji bareng-bareng. Monggo ingkang tanglet. Wis ana. Mergo wis sugih ilmu, sugih amal, sugih bondo, cukup. Pun cukup. Walhasil sing pokok inti terakhir itu lho sing paling enak. Jadi mahalaka man mahalaka man halaka min ahli thariq itu sing paling enak. Jadi wong tarekat ora bakal kosong. Wong tarekat ora bakal kosong. Ora bakal kosong donyane, ora bakal kosong akhirate. Kejaba sing. Ya Mas, kamu ilang saja. Tapi wong ahli tarekat penak. Wong ahli tarekat penak, ora bakal kosong. Ora bakal sengsara. Iku wong ahli tarekat. Kejaba nek pancen dheke gelem digendoli karo bondo. Bondo hakikate mati ya. Bondo hakikate kendaraan. Tapi kita aja sampai digane kendaraan. Wes cukup. Monggo ya. Monggo. Niki apa ya? Monggo kasih air. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun atas wekdalipun. Ingkang kawula tangletaken Pak Yai Amin wau ngendikaken bilih beberapa tahun sebelum beliau Kanjeng Nabi wafat mengatakan kaya raya. Ya Amin tadi mengatakan ngoten niku nggih. Nggih. Ingkang kawula tangletaken dalam satu riwayat ada mengatakan Kanjeng Nabi tidak pernah menumpuk harta bendanya selama beberapa hari. Artosipun ngeten. Kanjeng Nabi menawi nggadahi harta benda itu sekali langsung dihabiskan, sekali langsung dihabiskan. Sehingga Kanjeng Nabi ketika mau sarapan atau mau makan atau yang lain itu katakanlah harus mencari dulu. Kan ngoten kira. Ingkang kawula tangletaken terus keterangan dari Yamin tadi yang mengatakan beberapa tahun sebelum beliau meninggal mempunyai harta benda yang banyak itu berapa tahun gitu. Nggih, matur suwun. Terus Kanjeng Nabi ketika badhe Fathu Makkah itu dalam sejarah-sejarah Kanjeng Nabi niku diarani wong sugih, wong Islam niku sugih termasuk Kanjeng Nabi. Termasuk wonten riwayat mahare Kanjeng Nabi niku nggih kathah. Niku nak mboten sugih, mboten gadah mahar semonten kathahe. Terus kula nggih badhe mireng keterangan saking guru kula, Kanjeng Nabi niku setelah periode Fathu Makkah niku gadah mendo kathah ingkang tujuanipun damel hormat tamu. Kinana tamu niku disembelih kene napa kambing. Ngoten nggih. Nah, kita nyembelih napa? Di sejarah-sejarah itu artinya itu mungkin tidak menafikan bahwa Kanjeng Nabi itu tidak menyimpan harta, bukan berarti Kanjeng Nabi mboten gadah harta. Sing kula pahami ngoten, sing kula ngertos sing berarti akhir-akhir setelah Nabi itu Fathu Makkah itu Nabi niku gadah ya disebut katakanlah honi lah. Dengan bukti wau, dadi mahari kathah, Kanjeng Nabi nikah mahari pun nggih kathah. Niku mungkin wonten sing nambahi monggo. Ngeten nggih. Dadi Kalau kita lihat dari dawuh Kanjeng Nabi kan laisa ghina ghinal mal walakin ghina ghinal nafs. Dan ini pasti dimiliki Rasulullah. Dan Rasulullah itu hakikatnya sugih. Hakikatnya sugih. Tapi sugih merasakan dengan kehidupannya orang yang tidak ya Rasulullah. Sehingga yang kita Bukhari, Rasulullah pernah memberikan hadiah onta 1.000 onta. Itu nek sugih kalau ada sedekah onta 1.000. Terus masih dihentikan Kiai Amin, ora ana wong sing iso ngarani mahal kaya mahale Kanjeng yang dalam sikakeya maksudnya. Itu hasil kalau ini apa? Laisa ghina ghinal mal walakin ghina ya nafas, itu pasti dimiliki Rasulullah. Nah, sehingga Rasulullah kalau dikatakan kaya nggak ada salah. Kata nggih. Monggo sana. Monggo ya. Monggo sana sana. Monggo di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya muliakan segenap para kiai, langsung saja saya ingin menanyakan beberapa pertanyaan yang tadi kayak ada miss di depan, bukan mengenai tentang isi, tapi tentang di situ pengarang tadi. Jadi kalau kemarin saya ikuti pengajian itu, yang tengah itu Sayyid Ibrahim Al-Maktoum kalau tidak salah. Tapi di awal tadi dikatakan karangan Syekh Nawawi. Dan napa niku, pada tema kali ini kan ngajinya kitab Minahus Saniyah ya. Yang saya tahu itu kitab Minahus Saniyah kan yang pinggir. Nah, sedangkan yang kita kaji itu yang tengah. Nah, ini sesuai pas judulnya atau enggak? Jadi kalau misalnya kita menemukan kitab Syarah Minahus Saniyah misalnya, ya kan pas seperti itu. Terus pertama tadi tentang yang pinggir itu pengarangnya siapa, yang tengah siapa, kemudian untuk tema itu apakah di makfu atau gimana, karena yang saya tahu itu yang pinggir itu yang Minahus Saniyah, kalau yang tengah itu saya tidak tahu kitabnya apa itu. Nanti bisa dijelaskan. Ya, cukup ya. Pan pun kula kandhani bolak-balik niku, pun kula pun matur bolak-balik. Sing pinggir iku jenenge Wasiatul Mustafa. Kan pun kula langsung bolak-balik. Sing pinggir ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali itu jenenge kitab Wasiatul Mustafa. Sing tengah iku ana kitab loro. Sing ning garis kurung dalam itu jenenge Wasiatus Saniyah, yaitu karya daripada Syekh Ibrahim Al-Majburi. Sing kita baca syarahnya adalah Minahus Saniyah, karya dari Imam Sya'roni. Kami kan sing perkara kaya balik. Jadi kitab itu telu. Sing pinggir ya Ali, ya Ali, ya Ali itu kitab Wasiatul Mustafa, sing dalam kurung Wasiatus Saniyah, sing syarahe itu Yang wasiat itu karangan Syekh Imam Sya'roni. Sya'roni. Sing Minahus Saniyah Imam Nawawi. Betul-betul Nawawi betul. Kula berarti kula mau kan kan nota saya kula sing Minahus Saniyah sing tengah, sing dalam kurung. Baca ta'likun ala wasiat Syekh Ibrahim Syekh Ibrahim. Jadi sing dalam kurung Abi Ishaq Ibrahim Al-Masburi. Al-Makburi. Itu jenenge Wasiatul Saniyah utawa Al-Majburiyah. Bone? Nggih, anu nggih, kula ngapunten nggih, kula wau sing salah berarti. Di sing dalam kurung niku Syekh Ibrahim Al-Madbuli, ngeten nggih. Terus sing syarahe Imam Asy-Sya'roni, ngeten nggih. Nah, memang pinggire niku Wasiatul Mustafa. Wasiatul Mustafa, mboten Minahus Saniyah mboten. Niku Wasiatul Mustafa li Aliyin karamallahu wajah. Tambah setunggal iki. Apa? Tambah setunggal iki. Oh, belum Kurang anu. Kurang kacen. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung kemawon. Teng kitab niki wonten dawuh wal murad bid dunya mazada alal hajati asyariyah. Lah niki ingkang kawula tangketaken niki gambaran mazada alal hajati asyariyah. Niku gambarane kados pundi? Keranten ngeten, di tengah-tengah masyarakat itu kan banyak. Kalau kita sudah berkeluarga, mungkin mempunyai anak, mempunyai istri, kebutuhan sangat banyak. Sehingga terkadang kalau kita mau katakanlah menginfakkan harta benda, cok terkadang mempunyai pemikiran, aku iki jek duwe anak akeh misal. Durung duwe anakku iki durung tak gawekake omah misalnya. Lah, urung entas begitu. Sehingga kita terkadang untuk mengeluarkan harta benda itu cok terkadang eman-eman. Makanya dari saya ini gambaran mazada alal hajati asyariyati itu bagaimana? Matur. Pangapunten dari matur. Bahasa mazada syar'iyah. Ayo, malah. Nah, ini berarti pelanggarannya pelanggaran hukum syara. Jadi nek cara awak piyambak niki nggih nun sewu. Kene panjenengan tok kene pun kitab niki awak piyambak niku termasuk golongane wong sing apa luar biasa. Nggih. Masalahnya nek termasuk sing niku ngluwihi hajat apa batas hajat. Cara nun sewu umpama awak piyambak niki kena kewajiban nindakaken ibadah sing rupa salat. Nek asline pakaian sing cekap kanggo salat, oh jane itu kaya sarung mbek klambi pun cekap. Sarung klambi loro-loro apa telu-telu lah gampangan iki. Iku loro kuwi cukup telu. Nah iki wis cara bahasane keluwihan. Sarung iki tuh sing urung dibuka iki lima pola. Ya, itu berarti wis melampaui apa ya melebihi hajat keseharian. Nek nggon masalah dedaharan. Dedaharan iku nek kapan kok kancen cukup sedina sewengi iki kebutuhan pokok. Tapi untuk persediaan hari besok iki merupakan penghati-hati. Tapi untuk yang hari ketiga niki termasuk wong sing termasuk wis melampaui batas. Iku wis kanggo persiapan si makanan untuk hari yang ketiga. Baik, jenenge apa niki? Ahad nggih. Dadi kok kanggo engko esuk lagi wajib ono. Senin lumayan. Tapi nek Selasa kok disediakno, iki termasuk wis kudu dunya. Ngoten niku iki nek nganggo kaidah napa tasawuf. Dadi makane awak piyambak niki ten mriki mbok bilih ten ngandhap niki mau wonten. Ten ngandhap niki kandhose wonten keterangan kitab. Wonten tiyang ingkang ahli ibadah sing luar biasa. Ahli ibadah luar biasa wektune dientekke kanggo ibadah. Bahkan cara duit sing digoleki iki yo digawe ibadah. Lho tiyang sing ngeten iki, so nek nggon dina kiamat iku diumumke karo Gusti Allah. Hei ngerti lho, wong iki lho, wong kedonyan. Wong iki lho, wong kedonyan. Sampai dingendikane ngoten niku, rai iki sak kaya-kaya kudu mlothok. Niku apa bahasa iki? Ha nggih, niki berarti. Dadi niki, dados awak piyambak niki cara mumpung zaman sakniki mboten salah nek setiap tahun angger ana ape ngedum zakat niku biasane panitia zakat pusing. Pusing goleki asnaf sing jeneng fakir miskin. Wong fakir meskine iku mangulo ya motore papat tok omah lah. Jogene omah ya keramikan kabeh. Niki batasan-batasan niki mun oke. Dadi sakniki niki sing perlu ditingkatke niki syukur. Dadi awak piyambak niki rada jogelan syukur. Kokean. Apa ngoten nggih, dadi pancene nek cara bahasa mazada apa niku bahasa niku lho. Niki nek di praktekake nok nggon zaman sakniki karo zaman salafus soleh ing dalem ngarang kitab niki pancene nggih jauh sekali. Jauh sekali. Awak piyambak niki alhamdulillah niki astune wis karek kedah kados syukure. Wis luwih klambine niki awak piyambak niki nek potongane niki lho. Iki ora usah tuku klambi sampe jendane sak diomongke kaya wis cukup potongane. Wong Berarti kan kita sedaya niki termasuk mazada. Insyaallah ngeten, insyaallah ngeten, insyaallah, insyaallah. Tapi nek sing niku nggih niku niku teko upamane kok kepepete ngoten, niku mangke kita nggunakaken sing dawuh Imam Sadzili. Nek ngandhap insyaallah wonten pengendikan Imam Sadzili ngeten ngendikane. Wong sing diparingi rezeki sing cukup, banjur kecukupane rezeki iku kanggo nambah istiqomah oleh ibadah. Banjur dhewe niki tambah syukure marang Gusti Allah. Iku luwih disenengi Gusti Allah katimbang ora patek duwe duit ning senengane gremeng. Nah, ngoten. Yang iki ya teko sugih ora apa-apa, teko usaha sing syukur, usaha sing tambah temen daripada ra duwe ning gremeng. Nah. Lah nek niku tambahin niku wong yang niku nek kapan kok diparingi kekurangan, napa kemawon nggih, kurang sehat, kurang duit, kurang macam-macam, kok iso nampa, iso tetep syukur, ora ngurangi oleh istiqomah, kekurangan-kekurangan sing diparingi Gusti Allah iku iso dadi tambahin amal, tambahin rezeki, tambahin ganjaran. Tapi nuwun sewu, kurang sehat, kurang rezeki, kurang kesempatan sing apik, kok gremeng tok, kekurangan-kekurangan itu ora nambahi ganjaran ning malah nekake azab. Ya Allah. Jadi ini kita bahasnya bahas tarekat. Yang bahasnya tarekat mesti pembahasan tarekat. Kapan bahasnya fikih mesti bahasnya fikih. Jadi kapan kita bahas hajat, kapan di dalam maratib darurat di kaidah fikih kan ana lima. Darurat, hajat, zina, futur. Ini kapan wong tarekat itu mentok-mentoke ning hajat. Mentok-mentoke hajat. Wong tarekat. Nah, mentok-mentoke hajat. Lah kok sing takake Mbah Sahid ngurmati anak sekolah, iku termasuk ya wajib darurat. Muga anak iku saben sasi nek butuh 1 juta ya kudu ya ngeki 1 juta. Muga kewajibane lepane mondokake, lepane nyekolahake, lepane golek ilmu. Jadi nek kapan ilmu ngaji iku hukum wajib, berarti kan ngongkosi juga hukumnya wajib. Nek kapan ngongkosi akeh, ya kudu golek akeh. Nah sehingga ini bahasan hajat itu sifatnya ya luas. Sehingga bahasanya hajat syar'iyah. Hajat syar'iyah. Nah, ini hajat syar'iyah berarti mondoknya itu hukumnya hajat syar'iyah. Sehingga kudu dijaga. Dijaga. Nah sehingga monggo kula karena kita bahas bahasan tarekat, wong ahli tarekat itu mentok-mentoke ning hajat. Ora sampai lewat zina, fudul apa meneh. Soalnya kalau nang ahli fikih, nek fikih ku zina itu jadi makfu. Zina itu makfu fikih. Nggih. Monggo. Nggih, nambahi teko napa niki. Nggih, kula nderekaken wonten dawuh Yali ya, hajat syariah itu wajib dan mandub lah. Sing stase wajib karo mandub. Jadi kaya salat ya awal kan baju sarung ya. Ya wis serban ya ora apa-apa tuku serban ngoten ya. Iku tesih mandub kamane ngoten. Dadi sing wajib kalih mandub. Terus wau dawuhipun Rasid nak thoriqoh ya sekedar hajat nggih. Niku mangke nak ten wingi napa niku Minhajus Saniyah wonten watrukil mubahat. Dadi nek wong ahli thoriqoh niku apa nggih? Ninggal perkara-perkara sing mubah. Lah, monggo jenengan melok dalan iki nggih monggo nggih. Melok dalan standar-standar nggih monggo. Nah, ngoten. Memang standar dhuwur ya watrukil mubahat gitu. Nak kula sing ora haram, ora makruh, mboten napa-napa nak kula. Nggih. Minimal ora haram lah. Ora haram, ora makruh, ngoten nggih. Jadi itu pilihan kita mau kualitas kehidupan kita sampai di mana. Itu saya. Oleh baik, kesempatan berkah 10 menit. Monggo Ibu Fauzi. Yusti. Nuwun sewu nggih, niki mboten nganggo kaidah niki. Kadose sing dipun tangketaken model ngeten niku wau terus dikaitake niku termasuk hajat syar'iyah kan boten, ngoten nggih. Nah, mazada ala syar'i. Nek kaya ngeten iki mungkin saged dipun tingali napa standar perekonomianipun tiyang kala wau. Nuwun sewu, nek kagem tiyang sepah, lek mbok pilih kok pancene kok dipun paringi kecekapan rezeki, mungkin sampai ke arah sana nggih langkung sae. Cara nek cara tarbiyah niku nggih, teng bab tarbiyah niku termasuk setengah saking wong tuwa sing termasuk fadilah istimewa, duwe anak dididik sampai tekak sak cukupe, kemudian didadekake termasuk jadi apa wau mazada ala syar'i mawon, parake pusing, akhirnya diwanek-wanekake, dipesak-pesakake, akhirnya lho apa meneh nek calon mantune rada mung sugih ngono, terus akhirnya kanggo nutupi motor sekolah terus dibukake bank, terus engko digawe gede-gedean lah, terus bar digawe kukut bareng-bareng, akhirnya repot. Lah, terus bahasa-bahasa ngene iki nek cara kok ngene cara iki kasusnya ngoten niku. Ngoten iki nanti kalau monggo diperkabai. Wong urip niku kan butuh sandang, pangan, papan. Sandang, pangan, papan ini kan ora iso lepas saka kehidupan. Tidak bisa lepas saka kehidupan. Mergo pakane duwe. Iki kan salah satu. Iki ora kewajiban. Tapi minangka tanggung jawab wong tuwa. Minangka tanggung jawab wong tuwa, bapake duwe tanggung jawabe nek cara hadis ninggalno anak sing awet luwih apik daripada ninggalno anak sing menadahkan tangan. Ninggalno anak sing awet luwih apik daripada ninggalno anak sing menadahkan tangan. Ninggalno anak sing dalam keadaan dhaif iku dikhawatirno. Sing apik ninggalno anak sing dalam keadaan apa? Qawi. Lah, sandang pangan papan itu termasuk kesempurnaan urip. Mergo bapak ibuke umpama gawekno anak iki kan termasuk akhirat, padha niati sedekah. Niati apa? Sedekah. Lah, nek sedekah iki malah untuk mrayine ora namung hajat tok. Bisa jadi wajib. Wajib. Dan ini kita bukan bahas masalah itu. Nah, karena bahas sosok seorang tua yang punya hak dan kewajiban. Sing rupanya apa? Nyukupi sandang pangan papan. Ngeten ya. Iku napa boten dadosaken kualitasnya itu melemah? Soalnya ada orang berpikir demikian. Ya wis, aku cukup duwe anakku lan gawe duit bakale. Dengan maksud supaya anaknya itu menjadi berkualitas. Maka saya katakan Gus. Berkualitas apa mentalnya dan lain sebagainya. Maka saya kandhakake, wong NU iku wajib sugih ilmu, sugih amal, sugih bondo. Dan wis duwe ilmu gak akan punya mental semacam itu. Begitu, kados bisnis ya. Kalau bisnis ya ada putra, putranya dari dulu tapi mentalnya lemah. Nah, itu beda lagi. Lain lagi nih. Kan analogi. Nah, itu lain lagi. Ini tak kandhake kita awali karena kita di sini sing ngaji ngaji tua. Awalnya sing dipersiapno kanggone anak-anak kita yaitu persiapan ilmu, persiapan amal, dan sempurna disiapkan sing rupane mau. Jadi nek kalau tak sing kedua mau itu mesti sing apik dari. Paham ya? Nun. Cekap ya? Monggo. Saya Tolong, sebentar, sebentar, nggih. Oke. Nggih, mungkin iki saged dados renungan kaki kula jenengan. Niki paling tidak ngeten. Tiap Jumat kula jenengan kan teng masjid nggih ta. Kula jenengan teng masjid sing dibeto kira-kira yatra niku pinten nggih? Lah, niku kira Kurang ubah. 10.000. Nggih, tesih sae niku. Teng nggih kula niku kathahe 5.000. Wonten malih 2.000. Maksudnya ngeten, kula jenengan berpikir paling tidak kula jenengan kalih dina Jumat kan teko dit 100.000 menawa kan teko gadah. 50.000 nggih insyaallah gadah nggih ta. Tapi nyatane kebanyakan teng pundi-pundi panggenan niku kok sing dibeto 2000 dan 5000. Nggih ta. Pertanyaane kula ngeten, napa niki termasuk kula jenengan termasuk bagian dari thoriqoh napa mboten? Oh, Ya, iki pitakon jotos, pitakon jotos. Nggih, pitakon jotos. Ngeten nggih, iku sae. Iku sae, tapi kita akan ngerti al-anfa, al-anfa, sumal anfa. Iki sing kudu kita ngerteni. Al-anfa, fal anfa, sumal anfa. Nek kapan kita lihat masjid itu sugih-sugih kabeh. Sing melarat itu madrasah. Sing melarat itu pesantren. Udah. Panel sugih. Iki. Jadi umpama masuk ning kas masjid 5.000, sing 100.000 ning madrasah kan luwih apik, itu karo-karone. 50.000 masuk ning pesantren ya luwih apik. Apik meneh padha-padha. Ya, ini kita katakan al-anfa, fal anfa, subal anfa, iki mlayune kanggo pribadi sing ngerti. Awake dhewe sing ngerti-ngerti. Sing penting meneh iki terus tarik ke bagas saya. Iki tarik lagi. Iki termasuk tarik meneh. Nalika kita nggawa duit, iku niatane nerusake perjuangane wong tua biyen. Iki tak lakoni aku, untuk bapakku lek golek Jumatan mesti nggawa duit. Bapakku wis almarhum, aku nerusno. Ibadah bapakku sing anggere Jumat gawa duit. Aku niatku nerusake ibadah bapakku anggere Jumat gawa. Iki tarekat sing hebat. Iki kan termasuk apa jenenge mau kanggo renungan. Tak jelas manten ya. Ngeten nggih, berarti al-anfa' fal anfa' summa anfa'. Ngeten nggih. Monggo kabeh. Mboten di maksudnya kan kita misalnya ke masjid itu kan gawane kok sing 5.000 ngono lho. Kok ora sing 50.000 apa 100.000 ngoten lho. Di dalam hati kita umumnya gitu. Misalnya aku nggo satu kan masjid. Jadi, ngeten nggih. Urutannya kan ngeten nggih. Dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, dinarun tasaddaqta bi ala miskinin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, a'dhamu ma ajran alladzi anfaqtahu ala ahlik. Artinya tasarruf harta kita itu pertama keluarga, anak istri, keluarga, ngoten nggih. Itu yang lebih utama. Terus ono untuk infak fisabilillah, masjid, pondok, madrasah. Jadi ini madrasah misalnya di duit ini, Bang. Masjid. Ono mana infak ala miskini, masakin. Yo artinya ngeten lho. Kalau kita infak ke masjid atau infak ke miskin, sifatnya kan sunah, mandub, ngeten ya. Mandub niku maknanya mboten wajib. Kita infak yo semampune awake dhewe. Itu atas nama orang per orang niku mangke benten. Orang per orang niku benten. Wis belum infak wis alhamdulillah. Itu mestinya ngoten, urute ngoten. Lah perkara akeh sithik itu kan nanti urusane yo keikhlasan wong-wong mau. Akeh sithik, nak akeh ikhlas yo ganjarane gede, nak sithik ya berarti kurang. Maknanya apa? Maknanya kalau kita mau introspeksi diri, ini karena introspeksi diri deh. Ya maknanya kita ngakoni lah, infak kita untuk fisabilillah niku kurang. Maknanya ning atine awake dhewe isih ana hubbud dunya. Ngoten. Durung kuat dadi wali, Mbak. Ngono lho. Durung kuat dadi wali. Ngono lho. Nah, maksudnya ngoten lho. Awake dhewe durung kuat dadi wali, eman-eman. 100.000 mlebu kok nang masjid ben Jumat. Abot. Sing duwe lho, sing duwe ya. Kok maknane kualitas kita belum sampai derajat niku. Lah monggo kita tingkatkan sedikit demi sedikit, sithik-sithik kita tingkatke. Ngoten lho. Lah ini ngoten maksudnya lah. Kami. Mekaten kajian kita kalian dialog sampun paripurna. Acara salajengipun menika sambutan Sohibul Idaroh panjenenganipun Kiai Haji Muhammad Rusdi, tapi dipun wakilaken dumateng panjenenganipun Gusno. Dumateng panjenenganipun Gusno kala aturaken semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai ingkang sami ngaos kitab Minahus Saniyah menika wonten dalemipun Rama Kiai Rusdi, utaminipun Sahibul Idarah Rama Kiai Muhammad Rusdi. Ingkang sampun ngebon wakil saking tebih sanget, saking telatah Bangsri dugi mriki. Ingkang kula mulyakaken Romo Kiai Ali Mastur, Romo Kiai Rosif, Romo Kiai Amin, Romo Kiai Misbah, lan sanes-sanesipun Romo Kiai ingkang boten kuawi kula sebat setunggal-setunggalipun, selaku wakil saking Romo Kiai Rusdi, saestu Kiai Rusdi ngaturaken matur suwun saageng-agengipun atas rawuh panjenengan sedaya. Mbok bilih anggenipun nyiapaken papan panggenan saubun rampe ingkang wonten kirang permani penggalih panjenengan kathah kekirangan lan kekilapanipun, saestu Romo Kiai Rusdi nyuwun agungipun pangaksami. Kula selaku wakil menika dipun dawuhi matur kaliyan Kiai Rusdi niki kula keranten nderekaken dawuh kemawon. Kawula kapure nyuwun doa pangestu saking panjenengan sedaya awit hajat kawula maju Bupati Jepara menika. Dados para kiai ingkang kawula mulyakaken, menika boten kampanye, keranten menawi kampanye menika boten dipun parengaken wonten musala. Kampanye menika definisinipun niku aja-aja nyoblos. Niku sing boten kene. Lah kula niki lak namung nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu lan nyuwun doa restu panjenengan sedaya, mugi-mugi hajat kawula dipun paringi gampil, dipun paringi hasil maksud kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Saestu anggen kawula maju bupati menika sampun kula tata niat kagem khidmah ingkang langkung luas, khususipun kagem warga Nahdlatul Ulama ingkang wonten Jepara menika. Awit ingkang kula raosaken selama kula dados anggota DPRD 5 tahun sebagai pimpinan salah satu wakil ketua menika kula ngraos lan kula definisikan panci nek dados wakil rakyat di tingkat kabupaten utawi provinsi menika kirang saged memiliki otoritas yang cukup untuk memperjuangkan aspirasi saking warga Nahdlatul Ulama. Kula mendhet contoh ingkang nggih sawetawis populer wonten Jepara inggih menika wontenipun perda pendidikan keagamaan ingkang sampun dipun putuskan oleh DPRD Kabupaten Jepara. Pada tingkat aplikasinya atau penerapannya di dalam masyarakat menika saestu-estu belum saged dipun raosaken, utaminipun kalian dunia pondok pesantren lan madrasah-madrasah yang kita punya. Oleh karena itu, kemudian ketika wonten gagasan saking DPR RI damel undang-undang pesantren, kita-kita yang ada di bawah juga segera membuat perda yang namanya perda pesantren. Alhamdulillah, kalau semanten kados Romo Kiai Rosif, Romo Kiai Syariful Wa'i saking PCNU, Romo Kiai Sholahuddin Muhsin menika, Romo Kiai Sahil napa menika terlibat aktif. Kita ajak konsultasi di dalam menentukan materi substansi dari perda pesantren menika. Ananging dalam prakteknya nanti menika tetap membutuhkan apa yang disebut peraturan bupati. Jadi perda itu tidak langsung bisa diaplikasikan di dalam penganggaran kalau tidak ada peraturan bupatinya. Padahal perda itu sudah merupakan landasan sebenarnya, landasan hukum yang bisa digunakan untuk bagaimana pemerintah daerah dengan adanya perda itu mengalokasikan penganggaran untuk dunia pesantren. Itu sebenarnya yang kita inginkan. Akan tetapi selama ini belum bisa terwujud. Kita memiliki DPR saja ternyata tidak cukup untuk memperjuangkan aspirasi kita. Oleh karena itu, dalam momentum politik ingkang wonten sakmenika, kula mendefinisikan kados kita punya peluang, lalu kula majeng menjajaki untuk bisa memperoleh rekomendasi partai supaya bisa maju ke Bupati Jepara dengan napa menika perjuangan yang cukup keras ya. Keranten winginanipun menika partai-partai melihat PKB niku dipandang sebelah mata, para kiai. Dipandang sebelah mata, bahkan nyaris mau ditinggal ben PKB dhewean ora ana kancane. Tapi dilalah kersane Gusti Allah niku dikancani oleh Nasdem. Sehingga dengan modal PKB 7 kursi ditambah Nasdem 7 kursi, ada 14 kursi yang bisa digunakan menjadi kendaraan oleh atas nama kula, Gus Nur dan Mas Iqbal menika akhiripun saged majeng sebagai salah satu pasangan calon bupati wakil bupati. Menika mboten tanpa perjuangan yang sangat keras. Nggih, menika. Padahal saestunipun menika semanten niku kula pun nyaris putus asa, nggih. Nyaris putus asa, tapi meskipun pada akhirnya ternyata untuk keputusan MA yang terakhir itu yang sebenarnya membolehkan, seandainya ke waktu itu betul-betul hanya satu partai, tetap kita bisa maju ternyata dengan adanya keputusan MA yang terakhir. Tapi karena sebelum adanya keputusan MA itu kita sudah dapat teman Nasdem, dan Nasdem waktu itu bersama PKB tetap istiqomah. menjalin koalisi bersama sehingga tetap kita pertahankan, tidak menghiraukan adanya keputusan MA tersebut. Nah, itulah para romo yai dan sampai pada akhirnya kami berusaha memenuhi persyaratan-persyaratan administratif yang ditentukan oleh KPU sampai kami ditetapkan oleh KPU dan kami menyusun apa namanya jargon yang namanya juara, ya. Juara yang waktu kami kemudian mau ditetapkan beserta nomor urutnya itu kami sudah hidup. Wah, iki jargone juara, nek untuk nomor loro bisa kacau iki banget, bisa kacau iki. Alhamdulillah, kersane Gusti Allah, ketika mengambil nomor undian kita dapat nomor urut yang belakangan ngambilnya. Kita dapat undian loh, ngambilnya itu yang belakangan. Jadi yang nomor satunya sudah diambil oleh pasangan sebelah, baru yang terakhir kita ngambil. Jadi kalau ngambil nomor-nomor urut itu, pun boten milih karek siji, ya. Karek siji, karek urut, dan ternyata ketika dibuka kita dapat nomor urut 1. Ya. Jadi tepat juara nomor 1. Semoga menjadi pemenangnya, amin. Nah, niki sampun kula hati-hati anggenipun matur supaya rangkaian kalimat kula niku mboten wonten sing isine kampanye. Ya. Niki kula namung cerita, ya. Namung cerita perjalanan kula nyalon bupati lan nyuwun doa pangestu dhateng panjenengan sedaya. Dados mugi-mugi ikhtiar kawula menika saestu-estu dipun paringi keberkahan dening Allah Subhanahu wa taala lan saestu dengan visi misi kami yang paling utama kami ingin perjuangkan ini adalah memang kaum Nahdliyin, terutama yang berada di madrasah, pondok pesantren, guru-guru yang selama ini belum tersentuh oleh yang namanya sertifikasi dan lain-lain, itu kita mau perjuangkan supaya para guru ngaji, guru TPQ, guru RA, PAUD, TK dan sebagainya ini bisa memperoleh tunjangan 500 ribu per bulan ke depannya nanti. Dan itu istilahnya bukan angan-angan kosong karena teman-teman kami ini sudah menghitung, Romo ya, sudah menghitung nek misalnya jumlahnya sekian itu diperhitungkan itu kira-kira APBD kita mampu atau tidak, itu insya Allah mampu. Jadi ini sebenarnya tergantung dari nek istilah kerennya itu goodwill atau kemauan politik dari penguasa atau bupati. Nek angger bupati ini tanda tangan, nggih insya Allah DPR mesti do setuju, karena napa? DPR mesti nggih napa namanya kagungan niki kan konstituen dari banyak guru-guru pesantren. Wong P3, wong PKB, wong Nasdem, wong PDI, mesti baik kagungan link dengan pondok pesantren dan guru madrasah dan mawon, sehingga pasti rencana-rencana seperti ini akan disetujui oleh teman-teman yang ada di DPRD. Nah, menika akan kita rencanakan. Pramila mbok bilih saestu menika dipandang manfaat lan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pasangan kula menika saged dipun paringi kemenangan, amin Allahumma amin. Mekaten para romo yai, mbok bilih atur kawula kirang pernah menggalih panjenengan sedaya lan wonten kathah khilaf lan kekiranganipun kawula nyuwun pangapunten. Sepindah malih anggenipun Romo Kiai Rusdi nampi panjenengan sedaya, mbok bilih wonten kekirangan lan kekhilafan dari jihat napa kemawon nyuwun pangapunten lan nyuwun agungipun pangaksami. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus mau tanya, Gus, tak mboten.